apa? Wayang ki. Wayang nek ngono. Hah? Kok kaya tau ngerti tau. Pak, iki jenenge apa, Pak? Kuwi kiai sing gol modot. Woi, aja kori he, Dik, aja Dik. Delak ikan salah tingkah. Oh, tidak dua teman pojokan kaya belek. Belek. Delek karo motor. Tak omongi. Lah kan aku gayane jual mahal. Iya ya, kene lho yuk. Sampeyan malu-malu lah cara ngono ya, Dik ya. Heeh. Malu-malu tapi mau ah. Malu-malu. Ditakoki to Mas Ardine piye iki kajiane? Jadi sudah siap ya. Sampun. Ngene Nenek kan malu-malu kucing. Aku malu-malu as. Lho, kok asok malu-malune wong cah elak kok. Betul maju Mas, betul maju. Aku takut. Dene kan. Sing tegas Mas. Enggak apa-apa, sama kakak gak usah takut. Aku gak tahu loh duit karo wong ganteng bareng. Duh.